ilmu iku lho ya aja ngok ngisor antemi kok kon dhuwur anggere ngok ngisor jare wah sejuk jare rumasane heeh roh gunung Lawu jare kalakone kanthi laku lekas lawan kas tegesno kang nyanto sami Satya Putya pangagasing Quran zaman donya lagi ora apik reregan kabeh mundhak bahan bakar kabeh mundhak bakune sing penting diakehi rasa syukure sanajan to larang penting enek sing adol nggih murah nek ra enek sing adol ya mamprah ya langgame manut kowe
Matur suwun Mbak Santi Langga Melati Rinonce pemantara kanca-kanca Arseka. Nimas Levi Garawane ingsun Gusti Gusti muga nyawa gondelan raga sing kuat. Gondelan raga? Iya. Wong kok ayu paribasan tanpa cacat. Alhamdulillah. Kuwi tenanan ora to, Mas? Nggih, nggih. Cacate napa, Dik? Cacate napa, Dik? Kaya reti-reti yo. Ayu. Sak ayu-ayune wong wedok ki nek pinuju ning mburi. Ya. Nek ngeden yo elek. Ora aku nek ngeden tetep cantik lho, Mas. Tetep manis to? Ngono. Mas ngeten. Ngono. Kare yo ketentengan. Ora, tetep cantik tak gawe cantik aku nek ngeden. Kamu dalam segala posisi ngono berarti kan tetap cantik. Iya, tak gawe pokoke harus ngono. Coba ngeden. Ngeden kok sithik. Apa yo enak. Ya ngono kuwi aku asline, Mas. Oh, berarti nggonmu wis longgar. Ya apa to kok teko longgar? Atimu ngono, atimu. Iya, Lah ya mulane kamu ngeden ki ngono rampung. Ngono tok wis. Kuwi nek perkara ngeden. Heeh. Lah nek kaget. Ini kaget. Ngono kuwi kaget. Nek mendesah. Kuwi rahasia. Iya to ki. Yang tahu cuman orang rumah nek ngono kuwi, Mas, enggak boleh. Dadi ora ento. Enggak boleh. Ya. Heeh. Nek marah. Enggak pernah marah, enggak bisa marah, lemah lembut iki. Ah. Kandhani kok ya. Ayu ora tau nesu, lemah lembut. Lemah lembut. Nah. Muga-muga bojomu kerasan ya. Nggih no, Mas. Harus. Marataket tapon ya sok masak. Yo genah to, Mas. Ora nyawang iki lho ya ampun. Oh iya, tangane halus kok. Yo masak yo umbah-umbah yo. Ketok ya ora terus masak. Wangi kok ya. Wangi to ya. Berarti sikilmu ya ora mlethek. Delok. Ora no, Mas. Wah, yang mlethek dhuwur kok, Dik. Hah? Dhuwur ngendi to, Mas? Mbah ya ora ngerti kok sing dhuwur ngendi sing mlethek ya ora ngerti ya. Berarti ibu-ibu kae mlethek kabeh. Berarti ibu-ibu kan meledak kabeh no kok. Rene sik. Aduh, ya ampun diurus iki ah. Urus kok kowe menuduh kok. Lah piye wong kene jarene iki dhuwure meledak. Bu, sanjange lepi ngene jenengan meledak ta tenan? Ora piye to? Meledak. Meledak mboten, Bu. Nek kula terus terang meledak. Wah. Lho, wow. Jarene MC-ne sing meletek mboten niku maksude niki ngeres. Napane sing meletek nek mboten sikile ayo. Napane. Nek kene ra meletek mesti dhuwur meletek lho.
Lambe. Ele kaya gak kuwi aku ngerti aku. Apa? Soale mlethek. Napa nih, Bu? Apa? Napa? Ayo. Ibuke grogi. Aku ora mlethek, bengkah masamu. Oh, ora bengkak kaya. Doble mbahmu mencep. Apa kuwi? Wong pinan juta. Tiada yang lebih indah, Allah. tiada yang lebih rindu. Wow, bengkak polahe kaya ngono. Ora bengkak gak, melet. Melet. Selain hatiku, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar. Astagfirullahaladzim. Wong ya ben disawangi ketok romantis ngono lho, Mas. Terus? Nyakseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku. Hospital nolong. Ngambar arome kusumo mulan leleng branto agawe sing Lindri-lindri nyawa
Aku yang nangis, ingat
sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino dadi tipi hidung angen ing jantung Kapan